Ngapunten lho Gus. Kenapa-napa? Nggih. Japada nelangsa Jamane jaman rekoso urip pancen aneh. kudune ra usah ngomel ati kudu tentrem nyambut gawe ya sing temen. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang tansah kinurmatan Habib Hamid Al-Kaf nggih Sayyid Ali Bidin bin Hamid Al-Kaf ugi jenengan bagus kata kula Gus Kolil nggih alhamdulillah dalu punika luar biasa jamaah estri-estri ulah kok kenek lanange. Oh teng wingking nggih mboten napa-napa memang sakniki zaman emansipasi wanita yang terdepan nggih. Soale ibu-ibu niku penting dalam rumah tangga nek gene ibu-ibu ya rumah tanggane morat mah. Lho estu niku dhuwit pira-pira nek dicekel wong lanang entek nggih napa mboten? Soale aku ngalami ngoten lho. Sedaya ngoten ngalami. Alhamdulillah dalu punika teng Demit luar biasa. Niki kula pun teng mriki nek gak salah pun ping nggih setunggal niki. Alhamdulillah panitia luar biasa wonten dagelan dugi nggih sambutane istimewa saestu matur sembah nuwun dumateng panitia saking Demit luar biasa. Tepuk tangan istimewa tenan dalu menika. Ugi saking bapak-bapak Banser, wah istimewa Pak Banser niku sigap wonge. Wah tegas, gagah. Dagelan lagi teko dikawal loro. Wah, lha nek wong ngerti kowe dagelane teko lha ra ngerti lah kae malinge kecekel Banser kae lho. Ning mboten masalah, sementing dugi mriki sehat, selamat, alhamdulillah. Ngomong Mas padha bayarane kok meneng ae to Mas. Ora ngesano kancane ngomong gak dhewe. bocah omong. Ya wis nek diparingi mic wireless kali ngendikane Habib kan ngoten Guse ngoten lho, wis ditumbaske mic. Aku yang ngomong sing ora-ora to. Sing ora-ora piye? Omong itu yang objektif dan realita. Maksudnya sesuai kenyataan lho. Oh ala lele mangan. Panitia sigap. Awake dhewe kek nenggone Pak Tarji kipase cilik. Pak kami tua Tarji to. Aku alo disebul Pak aku. Timbang dikeki kipas cuwili. Wis jenenge wong berhubung dicethek kipase gak ngene-ngene, aku sing ngene. Lah kuwi ndang ngono gina suwengi nek gak pengen kenger gulumu kowe iki. Pak Tarji wong kok ora ndek matur nuwun, wong kok ora ndek matur nuwun. Matur nuwun sih. Hei, Pak Tarji. Kami tua mbok jakar jaji. Saking pleke lho. Plek apa? Sak hobi karo aku. Hobine apa? Mendina ulek-ulek manuk. Lho. Piye maksudnya piye? Pak, lho. Piye to kowe kok malah buka manuke? Pak Tarji iki dina nyekel manuk. Weh. Pak Tarji iki selawatan lho Kang, aja anu sing ngono-ngono kuwi lho Kang, gak pareng lho Kang. Aku mbok omongi selawatan ya apa ora mbok anggap ora ngerti kowe. Ya jare kowe wis mulai musyrik. Naudzubillah min dzalik. Sae Bu, Sae. Budal. Apa kok budal piye to kowe iki? Wong iki aja ngono to Mas, wong panggih mriki kalih sedaya jamaah saking Demit, ibu-ibuke terutama luar biasa. Lha tos, niki nyuwun sewu, lek jilbaban teng mriki napa ngantos dumugi griya nggih jilbaban terus, Bu? Pret. Aku wis ora ngandal. Ngandel piye to kok? Saking ra ngandele kok. Kowe iki mbok aja anu nyepele ibu-ibu, kowe ngece ibu-ibu. Koyoke nek ape nek selawatane jilbab pitu tokno kabeh. Wili sing dienggo ya siji kok. Oke, tapi kan nek piye mriki nyuwun sewu lek ibu-ibu jilbaban terus nggih Bu nggih. Sak bedinten jilbaban nggih. Ora kaya bojomu. Iya. Nek selawatan tok jilbaban teko omah mulai ya dawuh. Tahu melok selawatan lali ra dicoplok bareng tangi turu dicoplok jilbabe kok singa to. Waduh aku melayu. Ya kan keriting to. Bojomu ya apa hewan buas? Kaya singa. Mbok nyonto ibu-ibu Demit niki ora kaya bojomu jilbaban nek pas wayah nek selawatan, nek pengajian teko omah ya ora jilbaban.
Apa nek anakmu ki mbok ya kon jilbaban, iki menutup aurat. Ben apik ben becik wong Islam ki nutupi aurat. Insyaallah ra dosa nggih Bu nggih. Ngono lho anak jaman saiki ki rena-rena lho Mas nek gak jilbab kadang nek Pak motor kene jilbaban kene katoke ketok. Yo ki enek. Rungono dodol. Anakmu ku lho, anak apa? Anakku lanang iki. Mbok kon jilbaban malah itu. Iya ya. Lah celuk iki. Ngono iki mbok takok sih anakmu lanang apa wedok lho ngono. Tak alah apa kuwi budhe sum kuwi. Alah kok nang bareng tin. Tin sapa kok sok tantin Demit renek jenenge tin. Niki teng desa Demit. Demit sik Kecamatan Druwo. Kabupaten Kuntilanak. Nyucup dasmu kuwi. Tanggaku renek percaya. Piye? Anu apa enek demit selawatan. Aku yo rada jumbul. Wis Kolil kasih kabar kok medeni ya. Ha desane ancen biyen kok mbah-mbah biyen ngoten. Nyuwun sewu, Bu. Niki kula kepareng jumeneng napa lungguh mawon? Ngadeg ngono kok jumeneng. Ngadeg napa lungguh, Bu? Nggih, kula pirang-pirang dina senengan kula nggih ngadeg terus. Mboten napa-napa nggih. Nyuwun izin Gus, nyuwun izin Habib nggih, kula tak ngadeg. Nyuwun izin Kakak. Duh, nyuwun sewu tok jenengan kok modhi kok ngece kula ketok elek ngoten ta? Cedak saya terus kula ketok elek no. Nek Jenengan iki nek anu nek mirsani iki kurang cetha. Jenengan nek mirsani paling gak setengah jam. Insyaallah mangke gumoh sedaya. Niki carana dipoto cekrekno bage pinang dibelah. Belah apa, Met? kapak. Bapak piye to kok iso kapak? Ayo iki ngadeg izin mesti diberikan. Wetok. Heh? Wetok. Kowe ngono terus? Iya. Ya titeni wong asamu ratemi dhuwur kowe tak omongi. Entar ngadeg. Ngapunten nggih, dulur-dulur kula ngadeg nggih. Apa to? Lho kok iso pas nalpot. Apa wong aku lho ngene trok nalpote kondi to, Mas? Rai ingsun. Ingsun, anake bakal es tebu kok ingsun. Ngadeg nak tina ting tentang tak tina ting tentang tina ting tentang tak tina ting teng dangdung trut Angel lho kalau cah tuwek ra isin. sampai kowe isin sesuk kowe bayar Kula pinten? sampean ngomong jamaah ibu-ibu luar biasa. Cuma kula pesen setunggal. Iya. Jamaah ibu-ibu ingkang gadah putra tasih alit tasih ngemiki mboten sateng ngajeng. Duh. Ya ora apa-apa to Mas, malah dijak anake putrane dijak selawatan malah apik. Oleh syafaate Kanjeng Nabi. Iya nek kuwi apik. Lah terus nyapa sing duwe anak cilik ngemiki aja ning ngarep nek napa masalah? Ora aku tau nek ngene iki selawatane mendung, dung ndek ya melok ngene. Lali nak ngemiki anake. Anake ngene. Lah ki apa kok sok. Rasa ora sama praktekno. Iki aku curhat. Curhat ini kan mengganggu halayak. Majelis yang sedang ngapunten lebih. ngono lho. Nek cacah no gak petek ketok. Lah kuwi. Lah kowe piye? Aku yo melok walah. Eman-eman. Lah ngono kuwi tanggake direkam. Lho. Kok ki acara bener kabeh kok iso. Nggih Bu, alhamdulillah sedaya sami sehat nggih Bu nggih. Ora sehat masa teko kok. Teko kok ora jurus blas. Wong kok ora ngerti wong Wis Jawa. ngene iki mesti wong sing sotipip Positif. ngono. Wong Jawa ki lamis-lamis lambe Mas Gapyak semanak kalih piyai pundi mawon kuwi Jawa. Jawa kudu njawani. Ngono lho. Dong apa ora kowe? Kak, Alhamdulillah. Kok iso ora iki piye to kok iso? Iki modelmu kok srek karo aku to. Nggih, kula namung pesen kalian jenengan nggih Bu nggih. Wau enjing bakdo Jawa nggih. Deres Jawae. Pesen kula setunggal biasane nek barudan niku kewan padha mudal. Gek-gek teng ngandhape jenengan mangke ndang enten orong-oronge. ora apa-apa nganggur mumbul-mumbul ndara wis dileboni to. Wah ya, Kowe iki modelmu kok terbut cecakno mrono nyapa to Mas iki ditangkap iso teko orong-orong Loh, iki kan memberikan kewaspadaan terhadap semua jamaah ngono lho Mas, kok iso. Kula namung saged dherek dedonga, mugi-mugi ingkang rawuh teng mriki mugi-mugi kathah rezekinipun Allahumma. Amin. Mugi-mugi sawahe subur, tanamane kathah melimpah Allahumma. Alhamdulillah, seneng banget kula panggih niki sedaya. Wis apik dhewe.
Ya wis sapi to Mas wong donga ku lho kok iso ndongakno ngono ki sing ra ndek sawah apa gak yo nelongso. Mugi-mugi panane kathah ya nek ndek sawah. Lah nek ra ndek panen apa, Dul? Pertil. Lah kowe kok malah nyeneni aku ki urusane apa to Mas? Ndongakno ora kulakane mbok sing lengkap. Lah sing lengkap piye dongaku gak ya pas lengkap. Lah kudune piye? Ya kurang no. Kurange piye? Engkang gadah sawah mugi-mugi panenane kathah melimpah. Sing mboten gadah sawah. Tumbas. Lho. Iya malah kucluk meneh bocah iki. Ndongakno apik kok. Tumbas ki nek ndek dhuwit Mas, nek gak duwe dhuwit terus piye? Utang. Wah, ilmumu ilmu sesat kowe. Ora sesat wong urip iki dinikmati lho, ngantuk turu, lesu mangan ngono ae. Ra ndek ya utang. Ah lho sing diutang akeh. Yo, Kowe iki padha karo menyesatkan jamaah. Wong kok mbok kon utang to Mas? Utang ning ndi to Mas? Wong tangga dijaluki utang kadang ra kena kok mbok kon utang ning ndi? ya nang bank. Wis utang ning bank iki piye to? Lho dibangun bangunan kaya ngono ki ya kanggo utang-utangan. Kowe utang bank lah terus nyaurmu piye nek karo bank? Lho kok gobloke iki lho. Goblok piye? Wong utang kuwi mang duwe dhuwit apa ora? Ora duwe. Ora duwe dhuwit kok mikir nyaur. Mbok santai, urip ki santai lho. Lah ra nyaur piye lah nek ditagih bank terus piye? Ya semoyo. Aduh, iso semoyo gregeten aku malah wong kok mbok srekali. Lah nek diutang bank terus piye nek kowe ditagih bange terus piye kok semoyo? Ya carane yo semaya ngopi apa piye ngono. Lah iki jenenge menungso sing ra duwe isin ya kowe kuwi Mas. Wong Ora duwe utang. iso. Lah duwe utang kok ora gelem nyaur. Sing ra duwe isin ya pegawe bank kuwi lho. Lah nyapa nek ra duwe isin? Lha kuwi nagih ra tau tak kei kok ya nagih terus. Bocah iki kok nyelekit suwe-suwe kowe. Wonge teko. Lho, ulang-ulang. Iki sing tukang tagih ndek wingi iki. Iki aku geromong tok lho Mas, aja sampe. Sampai piye? Utang. Ora apik. Lah ya modelmu kon utangi nyapa to urusane kok iso. Ngono. Mugi apa kok ngono-ngono kowe iki kok iso. Mugi-mugi ingkang rawuh teng mriki sedaya kemawon ingkang dereng gadah putra mugi enggal gadah putra, putrane ingkang saleh lan salehah Allahumma. Amin. Engkang majer gundulmu tak tuwapuk tenan iki. anu apa kuwi suwi gak ndek anak to. Mandul. Ya ya paling gak awakmu ya kudu ngekeki piye carane. Piye to carane? Alah ra iso. Cangker potongane ndase gedine ya. Ndase gede lho. Lah nek aku blangkonan iki nyuwun sewu ora ndok pantes lho. Aku ya gedhe ngangger. Lah kowe blangkonan ki mah kaya nyunggi ciduk. Sirahku iso siku. Siku iku kusen to piye tak siku. Ora ngerti ta trike. Trike piye? Bapak Ibu sedaya ingkang berumah tangga lebih dari 3 tahun, 5 tahun sampai 10 tahun dereng gadah keturunan. Insya Allah mungkin kula paringi resep cepet. Resepnya apa Mas? Oh, tangga kowe ra duwe anak 5 tahun. Wis langsung duwe anak. Resepnya apa kuwi? Kowe anak loro. Apa? Carane gampang. Carane piye? Siji secara medis Heeh. dan 2 alternatif. Weh, ilmumu jaduk dina. Nah, ini ditularkan kepada Bapak Ibu yang ada di sini. Ini jenenge menularkan positif, orang nularkan utang mang kok Betul, omongan. gitu loh. Secara medis dan secara Alternatif. secara medis. Medis iso konsultasi karo dokter kandungan. Oh, Ngono. kesehatan kesuburane. Betul. Lambene kaya ula tali picis. Kuwi secara medis. Medis. Dan secara alternatif Iso diurutno. oh pijet. Aja lara. Nganggo minyak diurut. Lunyu. Loh, lah ya dipijeti to diurut kok. Ora. Lah diurutno piye? Diurut kok aku sih apa kowe sih terus. Wes apa? Ngapunten Gus, ngapunten Bib. Buat Lah sampe-sampe guyon. Lah kowe gelem ora? gure gundulmu. Lah kuwi jenenge bojomu dienggo bancaan blok kok so. Ah, sing penting duwe anak. Anak tapi anake wong akeh. Lah mosok rupane karo butuh-butuh. Lah sapa ngerti wong turunane akeh ditoke beda-beda. Ya didongakno. Dongakno aku wis salam wis pembukaan mbok yo ganti awakmu. Alah wis kowe yo aku to, Do. Mas, aku kuwi ndek lambe dhewe, pemikiran dhewe, mata dhewe, irung dhewe, kuping dhewe, tangan dhewe, sikil dhewe, weteng dhewe. Lah kowe kok gak duwe omong dhewe? Lengak-lengok kok kethek ditulup. Ganteng. Kewan lho, kewan. Kewan apa mateni kancane kok. Ijen sik kali Habibe, kali Guse. Nyun sewu ngene. Nggih. Pak Lurah. Pak Lurah sapa Pak Lurah? Pak Bakir. Loh, lah kowe kok ngerti Pak Lurah Pak Bakir? Pak Bakir karo aku ki CS plek kanca. sapa ngomong? Lah mesti ngene piye? Ngene. Lah yo maksudnya kanca berarti. Yo gak yo ketemu terus ngene.
Kowe iki apa kok Pak ketemu Bakir. ngene? Tapi nggih leres nggih Pak, Bu nggih. Nggih. Dereng ngertos to Pak Lurah kuwi nyapa nang guri kok. Sing ndi? Aku rene lagi pisan ki kok ngerti Pak Bakir sing pundi. Ha menik. Lah. Alah jenengan teng ngriku to Pak. Lah, ngapunten lho Pak nggih. Lah padune ra roh. Pisanan niku. Lah nek gak ditunjuk karo kene. Jenengan teng mriku ta, Dak? Raine wong ra diisin ya kowe. Ora lah aku nek wong karo kene wis akrab to. Akrab. Ngono. Paling ro ngertimu ya Pak Lurah. Lho ya ora wong awake sering rene kok. Mosok to. Piye to lah aku sing nebasi film kene sapa to? Kowe. Aku. Pak Lurah, Pak. Nggih. Pak, lah nek kowe ngerti Pak Yayi kene ngerti apa ora? Oh Pak, anu Pak Yai, Pak Jawi. Sapa? Pak Jawi. Nggih to, Bu. Lho, lah kowe kok ngerti, Mas? Ngapunten lho, Mas. Ora apa-apa. Alah. Agak ngerti Pak Yayi niku. Ora apa-apa. Kaget kowe mesti. Lho kok yo hafal kowe? Alhamdulillah. Imanmu wis menep berarti. Menep. Apik, Ditangkap wong ora kok mikir duwite tok ning ya serawung. Ya. Ngono lho. Apek Mas apek. Apik. Mas apik. Jajal nek iki paling ra ngerti. Apa to? Sapa bebedan kene nek ngerti? Alah Bu Tuti. Leres ta, Bu? Wonge teko. Bu Tuti sing ndi? Sing muni Bu Tuti kowe lho Ya ya. aku wis wani ngomong mesti tanggung jawab. Tanggung jawab. Bu Tuti bidan demit niki. Sing ndi sik Bareng mosok gak rodo. yo ora ngerti ora kepisan ki mburi. Ndi to Mas? Ndi to? Santek cetono lho Mas. Tek. Nanti to Bu bidan. Oh lah niki lho. Bu iki kudung pink nih lah. Sik to, sik kok Ping lho. kok metik to. Kuwi mbae kuwi metik piye kok iso tanpa gigi. Tak tapuk iki omonganmu kok iso. Kuwi mbae mbak wedok kok iso tanpa gigi tanpa Tak gigi. kira untune bening. Omonganmu kok iso Bu Tuti, Bu Tuti bebedan. nggih. Lah kowe kok ya apal daerah kene to, Mas? Alhamdulillah ya serawung jagong. Lah jeneng iki wong Jawa njawani ya kowe iki. Nggih alhamdulillah. Jajal nek dukun pijet kene ya ngerti kowe. Dukun pijet kene Mbah Das. Nggih leres ta, Bu? Ora ngandel tak pijetno ya kowe. Aku ra lara kok mbok pijetno ki nyapa lho. Dukun bayi kene terkenal kuwi. Oh, kuwi Ngono. Mbah Nggih. Das. Nggih. Oh, nggih kok yo ngerti Yo lurah kudu perangkate ngerti. yo ngerti. Aku wis nyebut Pak Lurah. Terus Bu Bidan, Pak Yai. Saiki awakmu bagian ngartekno. Lah ki apa lho kok ngrepot kancane. Gelem ora nek ra gelem aku medun lho. Lho, ndang medun. Bayarane aku sing nyekel. Lho aja. Aja. Ora masalah. Lah kados panjenengan Bapak Lurah nggih menika Bapak Bakir. Pak Bakir. Pak Bakir wis enek artine dhewe ta, Mas? Ovo. Pak Bakir. Iya. Piyayine bagus tur pinter mikir. Weh. Pak Bakir. Pak Bakir kok muweneng. Nggih, anu karo mikir. Tonggoku ki yo enek wonge yo muweneng. Iya. Tak cedhaki aku dikaplok kok. Ora mboten nah, Pak Bakir niki mboten Baik niki. hati Nggih, ini Pak kalih Bakir. kalih mikirke entek piro ae. Panjenenganipun niku royal dono weweh dono rasa kok entek pira wae. Hal seperti itu ndak pikir, yang penting pahala Mas. Nggih. Ono kok so dong Nggih. pora we. Dong. Wis jelas to Pak Bakir. Nggih. Piyayine bagus tur pinter mikir. Oh Iki nggih. Pak Bakir. Nek Pak Jawi. Jawi iki njaba. Oh tak tapuk kok iso. Jawi iki tegese Jawa ku lho Mas. Oh. Dadi panjenengan Bapak Yayi Jawa ngerteni wong sing pun menet imane insyaallah saged nularke marang Lah, nek- masyarakat mriki. Kuwi Pak anu Bu Bidan, Bu Tuti. Kowe kok gawe aku mikir to dina iki. Ya bene, mosok aku tok sing mikir. Bu Tuti. Ya. Tuti. Tuti. Bu Tuti. Iya, ya. Bu Tuti. Tuti menika membantu senadyan saithik. Loh, luar biasa. Apik-apik no, Nah, dina kira. Mbah Das. Ah, meledos utekem. Das. Oh, anger muni das pundi Mbak Ayu. Kowe iki aja gawe mikir wong to kok so. Iya, mula aja keminter kok ya. Das ya kowe to bagian dhewe lho, Mbah Das. Kowe ae kok aku Das. aku ora kudu ngartekno kok. Lah ya saiki diteruske. Iki opo ya? Aku mbok kon mikir das iki yo ngelundasku. Wis ora ngerti ya ora apa-apa. Ora masalah. Ibu-ibu kompak nggih.
Mana suaranya? Lho wong kowe ngekek semangat ya orang kowe dhewe ra semangat kok so. Wong nek memberikan motivator kepada orang lain kamu sendiri harus semangat. Ngono loh. Bapak ibu-ibu semuanya yang ada di depan minta suaranya nggih. Nggih. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillah. Nyuwun sewu lek kula mangke ngomong he, jenengan mangke wangsul hu. Ngoten nggih? Tujuane napa? Tujuane kersane mboten ngaplok. Ngaplok piye to kowe ngantuk kok ngaplok to, Sok. Monggo mboten ngantuk nggih, tambah semangat dalu punika. Kula cobi nggih. He. He. He he he. He. I love you. Mari wedok trok. Nyapa kowe ngomong wedok trok lho? Malah sing apik ngene iki, Mas. Aku seneng bapak kae aduh mereka. Lho, kok bapak kae piye to, Mas? Nek ibu-ibu ki wonge insyaallah lek tertib ning ngarep kok bapak-bapak mesti manut ngono lho. Dadi sing utama ki malah ibu-ibu sing ning ngarep iki tak omongi kowe. Iki mau. Coba ta. Hei. Coba ibu-ibu lebih semangat, lebih keras daripada tak duduk ya. Coba yang kompak. Hei. Kowe meneng sik ah. Ora disauri lho. Hei. Lah, cah loro ora. Karek loro kok kaya ketekek. Piye ta dadi? Lah wong kowe ora enggak semangat ora semangat dhewe. Coba ibu-ibu semuanya jamaah semoga tambah saya tambah semangat. Hei. Bapak-bapak yang bilang kelas kamu. Ya apa kok bulet-buletan iki kok. Kowe ya cowok ta. Kersane dalu punika tambah semangat monggo semanten panjenengan saged maksuli kula monggo. Ya ngoten niku. Kok malah bergodok kaya ular geni lho kowe iki. Iki sing ngekek semangat karo ngruku. Ya ampun matur nuwun Mbak nggih. Selamat nek loro. Apa mbok anggap iki gampang kayak semangat ibu-ibu. Iki ibu-ibu wis CS karo aku. Ejal, pisan. Semuanya Bu. Hei. Iki tok lebihan ter. Botohmu ya kuwi tok. Liyane ya renek. Mungkin kamu dengan cara lain ibu-ibu biar terkesima dengan suaramu. Oh iya. Ganti suara sing rada gede. Oke. Coba saya minta suaranya. Subhanallah. Wah. Kalau nanti saya bilang dengan nada, coba semuanya mengikuti sebisanya. Mengikuti Mengikuti. Kuping. Mungkin lo aku diganggu. Iya, gak cup sayang. Ya, maaf sayang cup. Engko tak senengane. Cup enggak apa-apa. Enggak apa-apa cup. Enggak apa-apa sayang, enggak apa-apa. Enggak apa-apa sayang ya. Sayang ya. Muni ora. Muni. Wis timben-beno kok malah nglunjak kok. Bayi disiksa. Lah, bayi greget wong tuane kok so. Ayo. Remote lho ndek. Loh, kuwi bocah mbok kaya remote mbok kira motor Tamiya tapi kok remote. Coba semuanya. Saya ndelok dicencang sih. Lah iki malah sing bantu kowe kok malah kok. Lah kene rong perkara. Saya tambah kersen iki riyen jenengan wis diisi kersa. Kowe lho paling ya ora iso. Iso to? Ini enak nadane nek ger he ngono tok biasa. Lho, kene tau melok ndangdut tempuran akan demit. Iya, jecel. Saleh rembang Jatiraga yo. Kaya kernet itu. Lah kowe modele malah kaya kernet bis nek mari kaya ngono kok iso omong. La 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 la. La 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 la. Hey.
to. Apa ki? Ayo ki melatih vibra ya. Vibra nek latihan ngono kuwi. Iya. Piye? Iki tes vokal apa to iki? Sak ganteng-gantenge vokal kadro. Nak tak tes vokal ngono kuwi elek kabeh. Ya mbok yo dites. Harus bisa. Ayo bisa. Aku Nyun sewu vokale JSA Nusantara ingkang pundi nggih? Nggih. Cik. Ya ta, udur, mesti udur. Wedi ora tata. Vokale nek wedi apik, Mas. Nyapa to, Mas? Anu wajah pucet-pucet mripate karek putih-putih tok. Wis jane semaput kok. Ayo Mas, vokale ingkang pundi nyuwun sewu gak apa-apa. Mboten rek ngetes, mboten rek kene sombong mboten. Cuma pengen anu sharing tok. Ayo monggo jumeneng. Ayo sing kono ora apa-apa, sementing nyeklik. Dateng ngriku mawon. Anu calon rone lho, Mas. Oh. Lah wong kok nyekeli mik kaya paling kono ya kaya mau to. Piye? Alah, lho kowe aja ngece lho, JSA Nusantara wis kondang kalau kok daerah Jatirogo lho. JSA niku singkatan to, Mas? Nggih. Anu kepanjangannya apa? JSA. JSA singkatan. Kepanjangane JSA. Kuwi ya duwunine kok. Hanya nyuwun sewu vokalipun nyepeng mic nggih. Monggo nyuwun sewu. Amit nggih. Kalih Mas sinten nggih? Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilaha illa wal hayyul qayyum. Ngusir jemput sinatu wala naum. Lah nyapa mbok ruqyah? Iki nek gak tak kei surah ayat kursi repot iki panas kowe. Nggih, monggo Mas, mboten kersa. Mboten. Nggih, Mas paring asma Mas sinten nggih? Mas Muklis. Nah, monggo Mas Muklis. Wis duwe pasangan apa dereng? Nah. Dereng nggih? Dereng kali. Nyuwun sewu Mas, nek lagu-lagu religi kadro mesti jenengan pun nguasai. Oh iya. Tapi nyuwun sewu niki kula mbetok guru vokal sing lagu umum lah. Niki badhe kula menawa sharing kali Mas Komet. Ya ora Met? Gak. Lho, kowe iki guru vokal. Oh, aku to? Iya. Oh nggih. Telat kok. Nggih. Di-sharing lagu-lagu umum jajal. Oh nggih. Kali Mas Muklis, nyuwun sewu Mas Muklis. Anu Mas Muklis riyen mungkin baten niku masih imam nggih. Imam sapa? Mujakir. Oh. Mas Muklis riyen nggih, monggo jenengan wangsuli menika Nek lagu religi jelas iso. Iso jelas. Niki lagu umum mawon. Ah, jajal. Amit nggih Mas nggih. Maneng ison maneng diloro ati. Mas, monggo. Yes. Kapan Maneng. Ayo. Mas. 1 2 3 4. Maneng. Wow, tepuk tangan luar biasa. Gak nyangka anu vokalisnya kena stroke ringan. Dadi Ya apa kok malah wedi kabeh. iki nyapa? Sampeyan apa kena masalah keluarga to, Mas? Kok ora cocok Aja kabeh. dipaksa geser berarti vokal. Geser vokal berikutnya. Iya. Sudah jelas vokalnya Mas Muklis seperti itu. Enggak masalah. Kita tidak akan menjelekkan, tidak akan membaikkan, kita tengah-tengah aja. Oh iya. Oke. Berikutnya Mas, siapa Mas tadi? Mas Imam. Siap ya. Tirukan suara bekicot gosong ini ya. Cak komet. Oke, yuk. Sithik wae nak iki mu dikurangi. Kurangi Mas, aja dawa-dawa. Maneng ison. Ayo Mas. Pas. Hah? Pas. Mbok susui to Mas kok. Malah pas tok. Iki ketoke duwe kelebihan. Apa to? Blantik motor gitu. Iso teko pas li susu iki jane nyapa lho kok iso. Aku yakin dan percaya yang belakang-belakang JSA Nusantara nek urusan iki mau kaya bocah cilik Luar biasa suarane. Saged Bu. Aku lali. Lho kowe iki wis kadung ibu-ibu terkesima karo suaramu malah kowe lali kaya eling-eling neh. Iya ya. Ngene kok dipeksa. Bocah cilik jejer mare
tumindake becik penak nggih Bu nggih monggo bareng-bareng bocah cilik-cilik jejer mare sandangane resik tumindake becik lagumu kuwi enek sing kurang nyapa to Pak kowe kok njaluk ngajak bocah cilik-cilik padahal sing delok-delok ya tiyang sepuh-sepuh ya tuwek-tuwek lho nyapa to ya dipaso lagune lah sing tuwek ra mbok lagu kowe jenenge Mbang Cici Mbang Ciladan itu ora pas ya ganti to kata-katane bocah tuwek ya terus kene terus mosok ya nek bocah tuwek lho sing delok iki ya ora anu tok sing rawuh bocah tuwek nah serius aja guyon serius ayo jejer elek pakaiane suwe tumindake kaya tel aku iki pasemon maksudnya ngono lho aja gelem kalah karo cah cilik saiki diobrak anak-anake dokon ngaji kono dolanan HP nah kan ya gak bener gitu loh ancen media sosial itu ya enek sing menguntungkan ya enek sing apa Mas merugikan mula awake dhewe sebagai orang tua kudu hati-hati mendidik bocah nggih alhamdulillah pokoknya mugi-mugi sedaya warga mriki tansah pikantuk berkah barokah Allahumma ya nyanyi Jawa sing penak nggih spesial kagem masyarakat Demit nah nggih sing lagune jaman biyen kalau Mas penak nggih diiringi lagu napa anu Desel lho nek iso diiringi pesawat terbang dadi reng ngono kok nesunan ya ya iki ta karo dulur-dulur CSA ngono nggih sing lagune ngeten lho Mas nggih Padha nelongso jaman rekoso urip pancen angel ati kudu tentrem gawe ulah aja peteng ngambut gawe lagumu cek suwe ora ijek 2 jam irungku bosok lah sing ngongkon nganggo irung akapela contoh lah contone ngono lah wong iki wis menguasai kok Nusantara iki luar biasa ya ngoten nggih Mas nggih tolong kok diringi nggih kersane penak aku nyanyi awalan kowe engko gantian karo aku oke gantian dol tinuku bar aku terus kowe siap gak tuh ya siap ya siap apa bareng wong loro kok so ngapunten lho Gus kenapa-napa padha nelongso jamane jaman rekoso urip pancen enak kudune ra usah ngomel ati kudu tentrem nyambut gawe ya sing temen ulat aja peteng yen dikongkon ya sing temen asik iwa wedhus dipangan ambune brengus iwa celeng dipangan ya ora keneng iwa babi dipangan nambahi gizi kupingmu iwak babi dipangan nambah gizi gak sapi tuh kuwi kleru kasa sing kleru ki aku apa cacatmu aku iwak wedhus dipangan ambune brengus ya ora iwak celeng dipangan ya ora keneng iwak sapi pangan nambahi gizi asik lan iwak babi sirikane para santri aja dipangan panganan apa aja
Apa Mas ning panggung kok gelimbungan wis tuwek ra duwe isin kowe iki dipirsani ibu-ibu malah gelimbungan kaya cabayi lho kowe. Telek. Malah nesu nyapa to Mas kowe iki? Lah wis sepelane ngene. Ngene mbok tambahan. Lah aku mbok culne. Lho, lah nek wis sampe bar musik iki nggo terakhir ngene. Aja dipangan panganan apa aja dipangan najis munggelado lho Setelane ngono. Oh ngono. Dang Gak. Loh, siap. aja dipangan Ayo. panganan apa aja dipangan najis munggelado Ngono nek wis sampe bar kuwi langsung dikek ngene ngono lho. Dang apa ora? yo Derek selawatan gak pareng nesu-nesu lho Mas. Bukan, no. Lah nyapa nek murtine yo murtine nesu. Aku sabar. Sabar kondi kok so. Dadi alhamdulillah pokoke napa nggih Mas nyuwun sewu lek nderek selawatan insyaallah ati ya adem ya kepenak. Nggih. Niki luar biasane. Napa meli ibu-ibu niki nyuwun sewu. Pokoke lek pesen kula nggih kagem ibu-ibu nek iso tiyang niku kalih tangga teparu nek iso aja milik marang tanggane. Nggih to? Tanggane misale mawon tanggane tumbas ali-ali. Padha ngiri. Tanggane tuku anting-anting. Melok montang-manting. Tanggane tuku motor kijang, melok kejang-kejang. Tanggane tuku kulkas anyar, melok adem panas lho. Ngono kuwi mboten pareng. Nek teng mriki nggih ngoten napa mboten, Bu? Insyaallah teng mriki guyub, Bro. Loh, ngene iki lho Mas, ibu-ibu seperti ini bisa dibuat sebagai contoh patuladan. Nggih. Dadi sing apik ki wong wedok, ning omah ki urusane wong wedok sing becik ngono lho Mas. Bonggone tuku sepeda. Sampeyan tuku kompo. Lah nyapa? Aku nak kempot. Lah nyapa to lho? Diutamakan di rumah tangga tetap itu ibu-ibu itu yang diutamakan Mas. Ya utama ya bapak. Lah nyapa dek bapak? Bapak sebagai kepala rumah tangga. Ya. Ngono sing pados pangupa jiwa kerja kanggo menghidupi kita Bu nggih. Krungu. Bu iki bola sapa to? Jenengan Iki jelas bola dewa. kok bola dewa. Kowe kok ngomong bapak iki berarti padha karo nyepelekno ibu kowe iki. Ora nyepele. Ibu-ibu ki sing diutamakan di rumah tangga biarpun bapak-bapak sebagai kepala rumah tangga Mas sing dipentingno ki wong wedok. Ya penting bapak. Ya ora iso no. Lah Bu pentingnya apa? Lho, lah kowe lho wong lanang ya nyuwun sewu. Wong lanang paling tangi turu sing gawekno kopi sapa nek esuk nek gak wong wedok. Nggih napa mboten, Bu? Wong wedok. Lah kowe kok kemeru aku ora tau digawekno. Lah piye? Lho, tuku no. Kopi yang gawe dhewe ya iso lho. Lah piye Dik gawe duwe? Alah kompor cetekno kei pasir kei Pasir piye ape ngecor to piye kayak pasir. Gula pasir. Gula pasir. Lah ya dadi nyapa bingung. Wis apik dhewe bapak-bapak. Ya apik no. Wong wedok ya kowe gawe kopi. Tetep bapak-bapak tak bantu, Pak. Tetep ibu-ibu malah sing tak iwangi. Bapak-bapak tak bantu, Pak. Ibu-ibu tak pokoknya tak utamakan. Apa? Lah saiki lho Mas sampean luwe sapa sing gaweno maem nek gak ibu-ibu? Alah pesen. Pesen apa? Lho, panganan teko dhewe wi online. Apa panganan teko dhewe? Delivery order. Apa-apa? Delivery order. Lambe-lambe Panganan teko dhewe wi lho. Kuwi panganan teko dhewe iki jenenge delivery order. Lah kuwi. Lah kowe nek ulut-ulutan delivery order. Uli-uli order. Lah iya kowe aja nyepele wong lanang. Lah kowe malah aja nyepile wong wedok, Mas. Sing golek dhuwit mbok ngono. Lho, golek dhuwit tapi kabeh ku urusane ning omah ki wong wedok. Saiki lho Mas, tak nyatakno tenan ki. Sampeyan iso teko kene, pakaianmu kita resik, kita licin. Sing nyetrikano sapa nek gak ibu-ibu? Yen apa mboten, Bu? Ora. Ora piye? Aku laundry ya. Laundry ki piye? Laundry ya disetrikano wong. Bayar. Bayar. Semugih men to kowe iki. Wancane sudah mampu. Cah mampu kondi. Oh, duwe nang butuhan ra petekne. Alah kok bayani men kowe iki. Jajal saiki tak takoni, Mas. Apa? Kowe iki ndek anak apa ora? Ya duwe to. Anak ku ya sing meteng sapa? Ibu-ibu sing ngandhut tandari. 9 wulan 10 dina. Kuwi ibu-ibu kuwi toh nyawa lho, Mas. Padha karo perang cakil. Oh, perang sabil. Perang sabil toh nyawa kuwi. Lho, totoane. Wis pinter. Lho, ibu-ibu kuwi sing Ha ibu-ibu ki iso meteng nek gak bapak-bapak store material apa iso? Keminter. kok iso kemiter sator material apa? Ngene-ngene to dadi no.
ampoh. Iya. Kowe kok medele dina iki kok sombong Ora Mas. sombong mbelani bapak kok. Berarti bapak wis utama. Utama. Utama tetep wong wedok, Mas. Saiki lho anakmu lahir cier ya to, nyuwun sewu. Sing gendong sapa nek gak wong wedok? Sing ngeneng-neng sapa nek gak wong wedok? Sing gawekno bubur sapa nek gak wong wedok? Mesti halus nek wong wedok. Cucup yo nak lho, penak. Lah nek bapak-bapak kon gendong bajine. Cuk, meneng. Apuk. Nek wong lanang mesti ngono, Mas, kasar. Nek ibu-ibu lembut. Alah aku mek wong to. Bayari baby ngepet wis. Baby sister, baby ngepet. Baby sister. Tapi golek pesugihan tapi kok Sing baby penting ngepet. bojoku tak pengenge apa-apa. Ngono. Bojo pengen apa-apa.